lambat belas rono perhatian. Jelas ku butuh hatimu, tahu jeru yen teku cepetan suwe-suwe wakan nuruti kekarepanmu sansaya pudra yen wis tahu wanti-wanti ojo ngasih lali. Tapi kenyataannya pergi kartonyo noneng ngawi mendot janjimu amruk cagak kunuruti angen-angenmu sakabehane wis tak turuti tapi malam lenjani dalo malah tak tutui dalane metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepion musing marai hati tambah bebani. Biar aku cepetan suwe-suwe wakan nuruti kekarepanmu sansaya pudra biar wis tak wanti-wanti ojo ngasih lali tapi kenyataan agak kunuruti angen-angenmu sakabehane wis tak turuti tapi malam lenjani udah lo malah tak tutui dalane metu kono belok kiri lurus wae Malang ini ya apa ini pengen HP baru ora rasane ati bisa lali tresno tulus saka ati.
panen sing mbok tinggal tanpa mesake. Kowe ninggal aku pas sayang-sayange, lungamu ninggal tatu ning atiku, tatu ning atiku loro rasane. Karena terontok hati rasane, koyo ora bisa tak ibaratake, amun mergo masalah sing sepele, kowe duwe tresno liyane. Kabarmu sayang, apa kowe eling aku, biyen sing mbok tanggal tanpa mesane. Kowe ninggal aku pas sayang-sayange, lungamu ninggal tatu ning atiku, mergo nalika aku sayang-sayange, kowe putus tresno cukup samene. Keronto-ronto hati rasane, koyo ora bisa tak ibaratake, mergo masalah sing sepele, kowe duwe tresno liyane. Matur nuwun nggih Pak Haji, monggo. Come on, yeah. Okay.